Riwayat Balani Malik, ciri khasnya mazhab Syadzili itu adalah wong ora oleh ngerasa salah. Ya, Imam Syadzili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab Nahwul Hikam. Jadi cerminan mazhab Syadzili ya apa yang ada di kitab Nahwul Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Sholat itu semua kan sholatku ditombong-tombong orang. Kalau mazhab Syadzili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomongkan. Piye-piye setan mantau, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wis ki pasti kowe eling utang lah. Bari ku wis sujud sungkeman ning pangeran, pasti ku padahal ke donga ya Allah paling ora jabatan. Wis ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili, piye-piye ke ditetir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah, kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma asyhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma asyhudit taksir. Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Dia mesti keliru-keliru ya, jajal semaan cepet. Jajal wis sing wis sing hafid lah. Orang mula baru dia tu nunggu orang boleh senggol dengar dia kalau kan mahu hadir dia belum mahu jumpa mahu lagi tu mula dan ketika furrokim basil hakim jorah roh mungkin ngerti ngerti bes mahu suci kucing mama iya tikum bima imair kerja ikut tak seng fase tengkan itu rungok no nunggu nak kalau kamu serumah tapi dia mati rumah kamu mula cerewet rumah mula baik tak kalah lah bes buat kucing yo koper bes padahal dengan ibu bikul di harfin perkara ya jane ora usah ngono wae bikul jus entok wae nek perkurufe wis melingkar yakin tak jamin wis orangannya fakta kok aku meneng ngerti sing nyemak wong ah sing nyemak wong ndelok pojok itu ya lur nah antar hafid malah konangan kita ndak pernah sempurna tapi biye-biye zaman akhir kita wis iso sukses mangkel setan wong zaman kini kok ana wong sujud zaman kini kok ana wong sedekah zaman ini kok nang maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu ruhin-ruhin tak iki sego. Sego tok ra ana tempene. Terus ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ana lauk pauke, gak ada lima sehat apa empat sehat lima. Terus ruhin mangane ketok seneng, tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, sholat rapati benar. Tapi aku peparingi. Allah, banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat. Ya sudah kita syukuri saja. Iku luwe apik timbang kue memaksakan sempurna. Mereka kena memaksakan sempurna, bar sholat kue ngeluh. Orang kau bermuni alhamdulillah, lihat dihadana, lihat wa makunna linah dati ala Allah. Nah kue memaksakan sempurna, akhirnya tadayuk bil ibadah. Tak harus bil ibadah. Ibadah mbak anggap problem, ibadah bu agak muskilah sesuatu sing menjengkelkan sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kayak nyifati ibadah iku problem. Iku hoyatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada ibadah kok makso ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah makso ikhlas. Iya-iya gue nak makso ikhlas akhirnya gak bisa ngelakon. Nah gak bisa ngelakon akhirnya kayak ninggal ngamal. Dan ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Ini cara ulama riyan yang ngendikan siru illa wa urjan wa makasiro. Kue sowan ning Allah, kue sah pincang-pincang lah. Deglek-deglek lah. Tapi kue wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ibaratnya kue ditimbali Allah. Ruhin rene. Urung ngadus ya moro, pincang ya moro, urung siap. Wis kasih ditimbali ku moro. Ojo kok, aku tapi urung ngadus, urung toto-toto, urung salim. Memaksakan sempurna. Iya nak, kesampaian orang. Ya, jadi mulanya aku tak kenang itu dewe banafek. Aku itu mari gelemulan itu. Barang gak gelemulan, aku tak kenang dengan dewe biya. Mana saya kisah kabun itu. Ya, terus biya, nah, aku buat disalah biya. Terus aku buat wani mula. Terus aku pengen bener. Nanti. Yang gue kok pengen bener. Bangunnya nabi itu biya. Terus aku setuju. Sopo sih sih ngerasa salah ya. Gue ngurumat bujuk bener tak salah. Salah, ngurumat anak ya salah. Nekani hai guru ya salah. Siapa? Dimana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna terus sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Mau ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bae semalah. Ada kepengin
Allah Akbar aku rung hadir balene. Allah Akbar aku rung hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi piye? Hadir ada pangeran ora piye-piye. Nek jare kancaku nek ana was-was, "Wangsamu pangeran perhatikno salatmu wis dibarno." Nek was-was bareng. Serau sawas wong pangeran. Astagfir Allah Akbar. Paling kan ning atimu ning Gusti secara fakta nang jinan Allah Akbar. Soal ati kula salah wong kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat tu puji. Saku ora percaya ora urusan ditompo pangeran to, cara aku wis keren. Zaman kini kok sujud cara setan wis kaku ati. Ora sujud kita kita wis kaku ati. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud wis kaku ati. Masyur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kau kon sujud, gelem sujud, falakal jannah, kau pun terjatuh swargo. Aku kon sujud, ra gelem, aku pun neroh, nangis. Lalu si sonalis setan malah kulo ngelugus di sujud kulo ditompo tau orang. Sesuai mendingnya, gunanya apa aku sujud agak ditompo. Lu wong kau raro gunane sujud neroko, wong kau raro gunane sujud. Jenenge kasih manusia yo, sujud itu sungkeman yang pangeran. Gara-gara maksud ditompo akhirnya raro gunane. Apa artinya sujud lara yang pangeran? Kadang balik ke bidat, balik ke rapat iso ngaji, barno ora wis. Maksudnya aku ini unine kono, bener-bener. Maksudnya wis ben ngomong, tapi kita ora oleh di pendapat niku. Apa artinya sholat kalau tidak khusus? Sholat jira ono artine. Duta loro-loro jira ora gunane sholat. Sholat digunane eling pangeran, tapi artine ra eling, tetep ada ritual sing nujono kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabiro, alhamdulillah guys. Terus saya yang pangeran tenang. Tapi setan kurungu kalimat itu miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal be Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nang ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham? Iku wong eno sing ora paham seketune sapi nah do tulu apa wong. Wis mikir ya. Wis mikir. Pamana tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis mikir ya. Karo setan wis wah ketune la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wis tak tulu mayan wis iso ngene tak kandani kok dadi penting wis kaya. Paham ya dadi. Dadi wong kepengin sempurna wis satu kesalahan. Iki kepengin sempurna tok itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane hikamu di antara munajat e pangeran ngene. Ilahi kefala tahsunu ahwali. Teng karo kate kitab kula la tahsun. Ilahi kefala tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik? Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat ku kersane Allah, kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat ku dikersane Allah. Bar kowe iku mok kowe mok ngeluh ditompo to. Ditompo ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditompo iku ujung-ujunge ben mlebu swarga kan ya to. Terus kepengin ngeloni widadari, lakone mak ngene iku to. Lha opo kepengin ditompo ujung-ujunge mau ben mlebu swarga ngeloni widadari ki ora kudu ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi yo ben wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tanan kon sujud ya sujud piye iku simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jinan menetir kula sujud. Wes ngono to. Kok sami mikir ditompo ta ora ditompo. Kula mboten ate terlintas. Mangan kula mboten ate dungo ya Allah salat kula jenengan tompo. Cara kula tu kangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kowe ora kaya aku ya gak apa-apa nyelke ora pati mikir paham ge. Maksudku iku ora kota sahno pendapat temu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salat nang ditompo, nek utakku teko ya kowe sejal pikirane. Ya jawab. Wis swarga terus ape opo sejal kenane swarga aku takok. Pak mau kejaran wis dadi ora. Kowe sombong. Iku amuk kok kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nek kowe panjen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wis ditetir sujud luar biasa warga umat rokin. Wis matur kok ya Allah jenengan netir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma asyhudil minnah min Allah khairun min katsiril amali ma ru'yatit tafsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mau jenengan tetir salat Gusti. Sak kula mau nek jenengan tetir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran. Diturunno Jibril, dipanitiani 70,000 malaikat ya. Sak kula mau nek jenengan tetir maca Quran. Terus sami mikir,
Aku mau coba Quran sayang rafaham. Sendara ni gak paham ya. Sopo. Aku mau coba Quran sayang gak hadir. Raiso nangis. Sendara ni gak hadir yo. Sopo. Pengguna gak Abdul Qadir Jilani. Yo, aku pengen sempurna. Aku paham Quran tapi aroma anani berseroh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawo siru ilawo urjan wa makasiro. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah, mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe iku ilawo wa fillah walil